Ngalih ning pawarta liyane pamirsa. Saka pantauan ning pasar tradisional Kota Semarang, rego lombok kepantau durung stabil. Para bakul ngaku ora ngerti apa penyebabe rego lombok ning pasaran durung stabil. Kaya sing dinyatakake karo salah siji bakul sayuran ning pasar Peterongan Kota Semarang, rego lombok nganti saiki isih durung stabil. Kaya lombok rawit abang utawa rawit setan sing regane sempat mundak nganti 80.000 rupiah saben kilone, jerogone mudun dadi 70.000 rupiah. Selanjutnya 70.000 rupiah, lan saiki regane kepanto 50.000 rupiah saben kilone. Sawetara rego lombok abang keriting 40.000 rupiah saben kilone. Sawetara kuwi kawit rego lombok durung stabil, para bakul milih kanggo ngurangi stoke, mergo para panuku uga ngurangi timbangan tuku lomboke. Naik turun. Dari berapa? 80, 70, 60, sekarang 50. Udah yang berapa? Setan 50, yang merah 40. Udah sekitar setelah bulan. Sekitar berapa, Pak? Kemudian. Mingguan. Penyebabnya apa, Pak? Ya kekeringan, kekurangan air. Kekeringan. Masih kurang air ya? Kemungkinan kan. Untuk penjualan gimana, Pak? Kurang, Mas. Kurang? Berkurang. Berarti kurang juga dikurangi ya? Iya. Harapannya gimana, Mbak? Apa? Harapannya. Ya, stabil kan, Mas. Harapannya stabil lagi seperti itu. Para bakul di pasar tradisional mengharapkan rego lombok dan stabil supaya para bakul ora bingung kanggo nyetok lombok. Prayu Devi Brianto, Kudane Dewi, Semarang.